Makaten menggah paring lagunipun saking Ibu Yuli namung kemawon janipun sampun mantep ning kirang mantep menawi panjenenganipun Bapak Satiman dereng ugi maringaken dana swantenipun. Ingkang menika semoga Bapak nyuwun pangestu menawi kagem mantenipun. Iya, Mbak anu Bapak Satiman radi anu. Saking anu kemawon keluarga manten kadipira semoga. Panjenenganipun para tamu kakung Semana Putri ingkang saestu winantu ing bagya mulya munggih tumapaking tata upacara setunggal bacaka setunggal sampun kepareng paripurna. Namung saderengipun gandeng menika Pak Lurah Darna sampun boten wekdal kagem ngendikan menika namung titip dhateng kula kunduk dumateng temanten sekalian kinangka sangu anggenipun wonten ing bebrayan mangke namung titip kalih ayat saking kitab suci nggih Roma 12 ayat 18 agar hidup dalam perdamaian dengan semua orang. Kalian Titus 2 ayat 12 hiduplah dengan bijaksana, adil dan beribadah. Monggo menika anak Mas temanten Mas Beni kalian Mbak Priska titipanipun saking Pak Lurah menika supados dipun gatosaken kangge sangunipun anggenipun wonten ing bebrayan mangke. Ing kelajenganipun awet wekdal sampun ndungkap siang kepareng panjenenganipun Bapak Setya Raharjo sekalian Ibu Nurharini nganti anak Mas temanten kekalih tumuju wonten sangandhaping Tarupagung saperlu ngutapaken jenggaring para tamu menggah foto-foto pangeston keluarga mangke pun lajengaken saksampunipun paripurna menika. Sumangga sumangga penyanipun Bapak Raharjo keparengan kaliyan Mas temanten kekalih tumuju wonten ing sangandhaping Tarupagung saperlu ngutapaken jenggaring para tamu. Salam hangat kepareng katur sumangga. Paripurna munggah papanggihan prasajan ing siang menika kula ingkang minangka pangandali wara papanggihan prasajan ing siang menika boboleh wonten kalih basa menawi kekirangan sambudayanipun
Kula nglenggono namung Watono dherekaken sugeng mundur sewang-sewang di dalem kanthi wilujeng rahayu ingkang pinanggih. Nuwun. Ombang ya Mas Didi jagat sewu Pak Didi jejarian kang padha lumaku jawil jinawil karo mesem guyu kempeng tawang mangu indah batok siluku batok Mas Didi menyang Solo lae payung mongko majempit loloba wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golek duwe
Sirama menyang Solo oleh payung montong mak jendit loloba uang mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golek duwe tengah dalan gede dampyak-dampyak rojeng podo asesora tagas rojeng rombongan jejakan ngebut tanpa duga ora emot mring bebaya ning saiki rojeng kudu diatasi yen kebacut bisa agawe pepati krungu suarane pit motor ram satengah dalan gede dampyak-dampyak rojeng podo asesora tagas rojeng rombongan jejakan ngebut tanpa duga ora emot mring bebaya ning saiki rojeng kudu diatasi yen kebacut bisa agawe pepati monggo Pak Tati dadi wong ati ku ngenteni liwung ati kutan antuk jampi dadya ati sawiji najan apa tak lakoni
wayah wengi udan krimis ora uwes-uwes banyu kang tumetes dadi seksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu monggo Mbak Tati Sumi